wabarakatuh. Balik maneh ning gone channele vlog nganjuk beda. Sing mau tak janjekne pengen delok kandang pitikku. Kandang pitikku ning mburi omah. Yo biasa banget wong ning desa, Lur. Wong ning desa wis uripe ngene iki, mburi kebonan. Ya paling ngenteni wong-wong ngarepe sesuk syuting. Ki mau kan rencanane ki mau syuting ning gone Jagongan Santuy. Berhubung ki mau lagi awake wong-wong legrek, aku nggawe konten vlog. Aku yang golek inspirasi tak gawe konten gitaran. Lah berhubung ki aku rong duwe inspirasi nggawe tutorial gitar, aku cek bingung. Saiki tak duduhne mburi omahku kandang pitikku. Pitikku ki ya lumayan lah. Lumayan saidi maksudnya. Lumayan saidi. Nah, pitikku lagi ngendok, lagi netes, lagi nek gawe kandang. Simak terus lah, ikuti vloge nganjuk beda. Sing ngisi yo aku dhewe, wong vlogku dhewe. Ora tak padake karo konten di gitaran. Aku ya seneng ngevlog, aku ya hobi lah. Hobi ngevlog. Ya kuwi sih. Saiki didelok wae. Engko nek peke wong-wong dolan-dolan rene nek pitikku payu wis gede-gede payu kan sepuro. Keneke ngopi lah, ngopi bareng. Gak kebutuhan. Ya kapan-kapan dolan-dolan rene yo. Bawane cek sahdu. Ya wis saiki delok pitike. Tak papakno dhisik. Oke. Ya Lur, saiki tak duduhi kandang pitikku. Kandang pitikku wis modelane ngene iki yo kandang desa. Ya wis ngene iki lah kandang pitikku. Mbuh pitike nek pira kan yo ora aroh aku. Lho. Wis ngene iki kandang pitikku. Oke. Saiki wayahe ndelok pitik. Pitikku lagi ngendok tagak iki. Oke. Kandang pitike berarti lagi metu, Lur. Kayak pitik ndok-ndokan. Kandange wong desa, Lur, wis ngene iki lah. Nah, tak kei waring. Ki arep mlebu, tapi ki ya piye? Wis tak coba mlebu wae. Aku ora tau mlebu kandang pitik. Oh, ternyata pitik ngendok iki pitikku. Liya-liyane padha dolan kabeh pitike. Oh. Wis ngene iki rada rusuh jenenge kandang ya. Oke, nek ndoke. Ndoke nek pira kae? Oke. Oke, nek lumayan iki sing mau tak delokno kandang pitikku. Iki gawe pangkringan pitik. Nggae ngene iki toke ya wis. Sowi iki. Mbuh pitike padha metu golek kanca pitike. Nah, iki mburi omahku ya. Ngene iki ya disambi gitaran aku duwe ngon-ngon, Lur. Meskipun pitike iki cek dolan, pitike jarang tak lebokke kandang. Engko pitikku kan wis manut kabeh. Dadi ngene, Lur. Pitikku iki wis padha ngerti lah karo basaku. Engko nek wayahe surup pitik wis padha balik dhewe. Saiki pitike dolan. Iku mau babon sing jek ngendok. Iku jenenge pitik apa aku ya gak ngerti. Ya. Iku gak salah pitik perkawinan silang karo pitik Jawa karo pitik kate gak salah. Pake kate mboke Jawa. Jadi diomong gede gak gede, cilik gak cilik. Wis ngono iku. Iki kandang pitikku. Biyen aku ya duwe wedhus. Lah berhubung gak duwe dhuwit, terus tak dol. Saiki telusuri lah perjalananku. Tak duduhi mburi omahku Tegalanku ya. Tegalanku ning mburi ana wit klengkeng, wit jati, wit tales karo wit apa iki? Wit gedang sing akeh, Lur.
Bek enek mampir rene enek mampir rene tak suguhi gedangku yo enek tapi berhubung ki mau wis gak pati enek sih wis padha panen dige mantu sing mantu dudu aku tapi lur wong-wong mesti ditempel ngono ya siki kandangku kandang pitikku wedhuse wis padha didol wedhuse nah saiki bariki aku arep ngevlog apa neh ya aku ya bingung arep ngevlog apa engko rencanaku arepe ning nggone juragan iwak nggone dulurku cek enom tapi wis dadi juragan iwak lele engko tak takonane piye dek iso ngrintis usaha kuwi ya ta umure cek enom lagi lulus tahun 2019 nek gak 2020 engko tak kenalke engko ditunggu vlog berikutnya saiki vlogku sing tak duduhi kandang pitik ya iki kandang pitikku kandang mburi omah engko dilanjut maneh saiki wayahe aku metu sik aku gak suwi-suwi ning kene ambune gak enak yes jenenge ning kandang ya wis sakmene wae vlogku engko diteruske maneh engko tak kenalke ngene dulurku engko nek pas makan iwak engko wis bisa ndelok iwake sak pira akeh sih iwake ya kolame nek pira dek cek umur 18 tahun lah 18 tahun ya wis wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nanti ditunggu vlog selanjutnya